Ateges gonmu ngomong ning kadipaten ana nyatane. Ngopo? Itu watake mati tabak itu dengan ditidro. Boyo kadaku mas. Yo. Mestine aku ngaperti marangku. Nanging kain suara pantos. Suaramu setengah. Aku ora perlu ngadeni marang kowe. Tambah tutup. Ana ing papan kene aku ngerti. Yen penanggungan pancen sayep-sayep kapten wis bari batal ana ngersane Kanjeng Rama Prabu Purba. Bisa iki rasaku kan sumbar. Saya juga baliau matur marang Kanjeng Adipati. Genku ora bakal sudi nyembah marang Kanjeng Adipati sesembahan. Nek perlu Kanjeng Adipati nyembah nyawani Kanjeng Adipati Gendropati. Aku gelem bali. Ning jaga jandai pustakamu tak bawa ning kantor papan iki singgo lho kabeh teder. Atas kulit balu. Maju ambil maju. Atas. Woi, tangan siap, tangan siap kau ya. Turun papan kulit baru. Ini jati papan penangan. Soyong semua. Apa? Aku melayu rata saku kalah musuh. Karena aku papan sing baweo. Aku nyubus berkasih tiga. Orang papan kini tanda hati. Tambah itu kok berkesu. Pancen sing tak sintani kaya ngono. Aku kepengin ganteng mustakau. Kowe bisa ngalah aku bener bisa ngemberi jagat. Oh, iku tak kowe. Oi, jangan. Angkos kulitan balung. Ayo, tak dot cepat teman ngaji, ayo kami jalan. Amal dengan tambah. Pisan meneh. Pisan meneh bisa nambane. Ayo. Hei, dah. Yo. Yang dengan kulit atas sing balung. Tak kira ora ono kang bakal kalah. Nanging kowe ngerti yo. Aiten duit sok kuwi ndokno. Wis ono wae. Oi. Tadas. Kalau kasih ngaku si barang pemelingkau dulu, ayo tadi dulu. Saya itu ngasih sangat yang tadi dulu, Pak Teh, tambah itu.